الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون صدق الله العظيم. Alhamdulillah niki pun ayat terakhir, ayat 300. Jadi Ali Imran itu ayatnya cacahnya wonten 200 ayat. Di antara keutamaane surah Ali Imran niki disebutke tentang tafsir Syafi'i wonten hadis Kanjeng Nabi. Akhir surah niku hadis ngeten. Warda annaman qara'a surata Ali Imran a'dhahu bi kulli ayatin minha amanan ala jisri jahannam. Dewe Kanjeng Nabi sapa wonge sing maca surah Ali Imran macane tapi dibuang ora maca syukur tak dhewe tulisan gede tulisan apa akhire iso maca syukur muni ana iku boten. Sapa wong kang maca surah Ali Imran monggo Gusti Allah janji bakal maringi saben saayate amanan ing rasa aman utawa pengamanan ana dhuwure jembatan sing nang dhuwure neraka jahanam ya kuwi sirat. Jadi wong sing maca Ali Imran saben ayat niku Gusti Allah jamin nambahi pengamanan nalika liwat dhuwure sirat neraka jahanam. Jadi nek jembatan akhirat niku kene ana nek surah dhuwure jahanam kok niku. Bonti terakhir ayat ini. Kalau ini ayat ngereh-ngereh nengok mukmin supaya terus nyawa wong suge-suge sing kabeh. Wong sing uripe kabeh uripe duka tapi kok sugih. Wong mukmin diterangke nek tapi jarane padha njero ngomong nek ati. Ada Allah manaro minal khair. Musuh-musuh Gusti Allah kuwi wong padha keranjingan lakone ra bener tapi kok ketok sukses. Mae gede-gede akeh sapi akeh mobil akeh sawah akeh.
wa nahnu fil jihad wa nahnu fil juhdi awake dhewe sing ibadahane Gusti Allah kok pahit ketayang-tayang terus iki piye iki mulane dileh-leh la yaluron naga kapol belani naga fil bila aja bujuk aja nganti gumbyurke nang sliramu mulak malike wong kafir kapol belani naga fil bila mulak malik ngalor ngidul ngetan mulo ning ratan ketoke kaya penak kaya mewah kaya megah nek wong sing esuk belanjane nang Singapura sore teko awan teko Jakarta sore berangkat nang Malaysia sesuk-esuk teko Surabaya ngoten iki rumasane menak wong kabeh wong direk Gusti Allah kowe aja tertipu hatimu aja jenengan naswong niku penak mangsane tapi ning sak klemetan maka ngkolil kemenaan keenaan sing sak kelametan sak lipan suwe-suwene 100 tahun betah Rumah makwahu jahannam banjur akhirnya setelah mati bangunane iku neraka jahanam saelek-eleke tempat layek-layek mihat iki gelaran asline gelaran tetap tempat panggon netep utawa bubuhan panggonane ning swarga nang neraka saelek-eleke panggonan bareng rano wong panggonane gak telur kosone terus rano mukmin sing takwa akhirnya mulyane bakal ketemu besok ya dimana yen mengke diterangake lakin ladina taqaw rabbahum lakin ladina tetapine utawi wong akeh ittaqau kang bodho takwa ya ladina rabbahum pangerane aladina iku lahum tetep ketuwi aladina jannatun utawi pira-pira pertamanan tajri kang mili mintah tiha saka ngisore jannat apa al-anharu pira-pira bengawan padha banjur niki olidina alihan langgeng kabeh fiha indal jannat nuzulan hale dadi suguhan mana kaya suguhan itu pripun mergo nazar iki makna asline kan tumurun ditafsiri ning jalan huwa ma'adu lidhaifi mugi perkara sing dicawisno kanggo tamu mergo penghuni swarga iku diibaratno tamu kabeh suguhan iku nuzulan dadi suguhan min indillah saka kersane Gusti Allah wa ma utawi barang-barang endawai kang kersane Gusti Allah iku khairun luwih bagus lil abrari ketuwe wong kang bagus kabeh terakhir ya nek wong kafir nang dunya bermewah-mewahan sing direk mewah lho niku ora kawan dhek ngrasakno seneng ngrasakno mewah dhek nek wedi lan wedi kuwatir lan kuwatir wedi nek kalau bodhone wedi nek dicempatine wedi nek dikampak wedi nek dibegal arep turu iso turu mergo eling kendaraan iki sing teko omah nek eling kokone ditutup eling parine sing ngombo kaya arek duwe oboh ora krisiane iso turu nek ora iman iku ora duwe tenang mula lan urun nakal aja dadekno kowe tertipu ning rumasane menak wong sing omahe Bandung 29 iku rumasan menak ya nek
iso manggoni kabeh ora bakal iso nggoni omah sak pira wae sing digoni ya iso kelompok. Mula direh-reh dek Gusti Allah kabeh Kanjeng Nabi dikon biasake donga nek ngerti barang apik bangunan apik ana ngene wong kafir sing mobil mewah-mewah ketok mewah donga diajari donga Allahumma la aisha illa aisyul akhirah. Gusti ora ana urip kang sejati bahagia sejati kejaba urip ing akhirat pinjang urip nang kene mewahe omah iki sak kelelapan mewahe panganan nang donya sak kelametan dene kepenak bahagia yang sesungguhnya iku aisyul akhirah. Ini itu dengan Nabi Nero kebiayaan dunia merah gampang kepicut dungo Allahumma la aisha illa aisyul akhirah. Gusti betul-betul kehidupan yang sejati kebahagiaan yang sejati kecoba kebahagiaan akhirat mula suwaya betul dipiluk nakine kemewahan dunia sing menghapus-hapus. Lagi miladina takawrobahum wong sing takwa pengirane iku Gusti Allah dicawisi pertamanan nang swarga sing mili kok isore bengawan kaya iki sing diterangno kok bengawane ana papat ana bengawan saka banyu sing bening sing ora berubah rasane ada bengawan saka susu sing ora berubah rasane min labane labiar tawo ya tom sing telu ana bengawan saka arak sing seger rasane lalatil syariki sing papat bengawan saka madu sing murni. Jadi minta dihalan hal itu kira-kira bengawan yang apa-apa saben wong dicawisi bengawan duit-duit nek nang kene jenenge bengawan kali ora oleh daku karenan wae ora oleh daku yo jak belu jak tukaran kok karenan wong iki kok geger nang dunya ana sampe cawisi bengawan apa cacahe tapi gawane ora gawan banyu ana gawan madu ana gawan arak ana gawan banyu ana gawan saka susu ngono iku kanggo pirang dina ora enek enteke selawas-lawase kanggo pirang puluh taun ora enek wole ora enek enteke iku kanggo wong kafir kula eleng-eleng nek wong kanggo wong mukmin kok kafir ikhlas. Nek wong iman iku eling nek dunya iku ora goyah, ora tujuan. Dunya iku mung wasilah lantaran. Sing dadi goyah dadi tujuan iki akhirat. Nek eling dunya iku mung lantaran lewatan perantara. Aja dadi tujuan sing rino wengi esuk sore sing dipikir mek dunya ora eling nek bakal sawaya-waya lip paten Gusti Allah urung siap. Pamane wae dhewe tak lagi bolak-balik. Ape tujuane ning Jakarta, sangkane saka kene. Dadak uang pemain sepuro dolanan stasiun ora berangkat lali tujuane. Malah ngloroi stasiun lagi kurang apik iki kurang pak iki goreng stasiun Semarang ubang-ubangan itu karo ning donya ubang-ubang sing dinurusi donya lan donya ora eling nek bakal gelem ra gelem diuncap tujuane yaiku kok akhirat mati terus akhirnya tekan akhirat wong nek imane kuat takwane kuat mesti eling gak gumun ra makro roh duit sing pirang-pirang ya nek dititipi Gusti Allah ya dimanfaatno tapi ora terus melek pengin nganti ngiler-ngiler ora.
Mergo wis yakin nang ngersane Gusti Allah dijawisi pertamanan sing megah lan mewah. Diterangke hadis sak ndek-ndeke derajate ahli surga, penduduk surga. Iku diparingi pertamanan sing jembare lakon 1000 taun. Iku sing paling cendik-cendike derajate. Sapiro iki alam kaya apa wae. Paling cendik-cendike adna darajati ahli jannah. Sak cendik-cendike derajate ahli swarga iku diwenehi pertamanan sing ambane lakon 1000 taun. Mula ora gumun nek ora mewahi donya iki diparingi iso yo dilakoni ngono ora iso kok wis ngingeti ana kene padha wae. Kamane padha dhewe kanggo diingeti kok ngoten. Sing penting apa sing diparingi ning donya iku dadi wasilah, dadi sarana kanggo gayo kanggo terno kebahagiaan akhirat dunya. Lalu itu kira-kira tahun Kholidina, bolak-balik lagi Kholidina itu orang tak pokoknya selawat-selawat fiha musula min indillah wa man dawahi senti sawah Gusti Allah itu suguhane Gusti Allah itu luwe apik timbang apa wae kanggo wong sing apik kaya lil abrar. Kode iki dungane kan watafana ma'al abrar pengen dikumpulke karo sing apik-apik wong bagus-bagus. Untuk terangkan oleh baik namin ahli kitab dilanjutke niki sebab tumurune nalika matine Raja Najasyi. Raja Najasyi iki raja Abbasah, raja Ethiopia saiki. Sing nalika ana hijrah ning Abbasah pertama jek Nasrani tapi Nasrani sing kenceng. Dadi ngopeni ning wong sing hijrah ning Abbasah. Akhirnya pas Kanjeng Nabi wis hijrah, Kanjeng Nabi kan nyebarno surat-surat dakwah panggilan kalau Islam. Raja Abbasah wis mlebu Islam, tapi durung tau kepanggih Kanjeng Nabi blas. Jenenge Raja Najasyi iku mati. Terus Kanjeng Nabi nindakake salat terus sahabat udah takon Nabi dan itu Raja Najasyi Nasrani jenengan nyati jadi kadane kuwi muslim wis Islam kaya wong Yahudi kaya wong Nasrani Najrani barang wis Islam mula diterangke kanggo ayat niki wa inna min ahli kitabi lan temen setengah saking ahli kitab jadi terang ahli kitab nek Quran iki nek gak Yahudi ya Nasrani nek gak Yahudi ya terus tenang jalan biye ora terjadi kitab wis dirubah-rubah saiki lan temen iki setengah saking ahli kitab laman yektine utawi ana wong yuk minu kang iman billahi kelawan Gusti Allah kaya Abdullah bin Salam nek jalan sebutno Abdullah bin Salam itu tokoh Yahudi tapi sing kenceng maca Taurat ya maca samestine nerangno bahwa ana nabi akhir zaman mula begitu Kanjeng Nabi hijrah ning Madinah ya langsung mlebu Islam. Abdullah bin Salam dadi sapi-api wong Yahudi jan telah Islam ya sapi-api sahabat. Wan Najasyi telah Raja Najasyi. Laman yatine utawi ana wong mukmin kang iman sapa wong billahi kelawan Gusti Allah. Wa malan kitab unggila kang diturunake agama. Ilaikum maring sira kabeh yaitu kitab Al-Quran
Waman kitab-kitab unzilakan diturunake apa kitab ilaihi maring ahli kitab. Apa sing diturunake ahli kitab yaitu At-Taurah wal Injil. Khashi'ina kali khusyuk kabeh lillahi maring Gusti Allah la yastaruna ora padha ijolake walina mana asline adol ora padha ngedol walina bi ayatillahi kelawan ayat Gusti Allah ora ijolake ora ngedol samanan ing rega qalilan kang sithik. Jadi sebagian contoh ahli kitab wong Yahudi ya wong Nasrani iku ana sing percaya iman tenan ambek Gusti Allah. Mergo nek surat ning apa jenenge kitab Injil ning kitab Taurat iku wis ana keterangan sing jumbo kelawan keterangan Quran tentang kenabian Kanjeng Nabi tentang Gusti Allah iku maha tunggal kuwasa ora tritunggal ngoten iku wis enek lho sing jujur wong kita ya iman Gusti Allah. Ama sila ilahi lan kitab sing diturunno ning wong Islam ya kitab Quran ya percaya. Lan kitab sing diturunno ning wong Nasrani lan Yahudi Taurat lan Injil ya percaya ora dipilih-pilih. Percayane sing wong saiki sing wong Kristen saiki nang Injil ora percaya ke Quran ora percaya ke Taurat sing wong Yahudi percaya ke Taurat ora percaya ke Injil ngoten iku nek sing wong sing iman tenan akhire mlebu Islam dene ora gelem memasukkan surat demi mendapatkan harga sing sepele layas tahu nabi ayatillah sama dan ini sindiran kanggo wong saniki barang minggu wong saniki wong nek wong kenceng tenan iku ora gelem demi oleh samanan kolila ben demi gayuh rego duwe sing ora bejaji nganti melesetno hukum gampang hukum apa nek nganggo gaman agama gawe surat sing ora bener sing penting demi samanan kolila demi duit ngono iku akeh saiki padahal iku pakartine ahli kitab lho piye dadi gawe hal sing asline ora oleh didadekno oleh hal sing ora ana didadekno ning demi yasaruna bi ayatillahi samanan kolila nganggo gaman ayat nganggo gaman agama mengke terus sing ora bejaji oleh diterap bejaji wae nganggo ngakal-ngakali legalitas atau surat menyurat ngoten niku kan saiki enek diselakno kaya apa ya tetep enek nyatane ngene ora nyatane enek ngoten niku wong padha karo ijolak ya agama nganggo samanan kolila ulai kau kayu mengkono aladina iku lahum tetap kedua aladina ajruhum utawi ganjarane aladina ndarabing jalan mersane pengirane aladina pengirane wake inna wa sa'amni Gusti Allah iku sare ora disabi lakang cepet anggone ngisap utawa nglandrak jadi wong-wong sing maune ora Islam non muslim tapi terus iman akhirnya nganti mati tetep iman ora iku padha wong sing Islam awit cilik ya padha wae ya lalu majrum inda rabbihim ya bakal oleh ganjaran kamulyan ana sane pangeran wong sing sekepe wis tuwek maune mlisino ta wis tuwek ati eling wong kaya wong ahli kitab mulai ora Islam berarti berku Islam itu ngono iku padha wae ya ulai dalam majrum inda rabbihim sing penting
imane taate ditetepi diugemi kanthi tumekaning pati mati kanthi iman. Jane digawe dhewe iman kaya iki kontrak wong majusi. Wong majusi mung mergo hormat Ramadan. Hormat Ramadan mergo anake mangan tamtem nang pasar. Muring-muring iki kabeh iki mergo anake mangan nang pasar muring-muring goblok kowe isin-isin aku ora sana ora wae ora ngurmati wong Islam sing lagi poso ya kowe anake diwondhongi keterangane anak majusian doroba nawi yang anak majusian wong majusi sing anake mangan nang pasar kok doroba pakola kakare utakal muslimin kowe ora mulyano ora ngurmati sedulur muslim sing lagi do poso omongan tengah pasar isin-isin iku wong Yahudi tapi saiki sing ngono gak wong Yahudi wong patake nek ana ditutupi nek bacaan ape poso ya melok mapak gua ape bodho ya melok nutup iki sing mangan medhek iki saiki malah wong jarene Islam jarene delok ya sawah-sawah botam tapi tak kok ya ora kafir ya udah kafir kok ya ngamuk padahal sing diterang oleh iki wong Yahudi muring-muring anake para mangan nang rokok tanah pasar sing terang oleh iki nang anu iki kok jenenge dulu nasihin bab poso iki kok wong perkara anake ngamuk manut anake mangan nang pasar anak majusian roa iblahu fi Ramadan yakulu bisuki bulan Ramadan anake mangane pas tamtem pandoro bau cipuki lho saiki kok sing tamtem nang warung nang perapatan nang anu iki wonge yo melok megengan yo nek dulu ya apa omah ora terus mbah bendul to mbah inggot kan yo jenenge yo Islam tapi mangan tamtem nang warungan nek jejal-jejil nang ratan takoke yo kafir kok Islam lah geger wong Islam malah nek ngene yo dina samandian ngomong sing do nang cakok do jedal-jedul ki nek muni beda kaman dia apa lha kok nek kaman dia wis mbuh ngono kok diarani ngono ngene ya Pak geger nek buka warung ki tak kok yo kafir apa nek wong majusi roh anake mangan dijibuki dadi sebab husnul khotimah matine jadi terus ora suwe mati ana wali Gusti Allah kepethuk nang kurungan ngene mulya meneh kan panggonan kok spring beten ning swarga matoe ngene piye ceritane padahal alas sama jusian kowe ana muslim kok kan denane asline iki kula iki muslim non muslim tapi berboleh menghormati bulan Ramadan dilalah itu saurunge mati aku ikut dino undang-undang malaikat didhawuhi aja jago dhisik aja mbok umbarno dadi majusi ben mlebu Islam sik lagi jabut tenangane dijabut nyawane kanthi Islam mergo menghormati Ramadan lawak dhewe ya ora kabeh lah kadhe kok jane wong Islam jarene nek anu iki ora mapak poso nek entek-entekan yo ora nutup poso tapi kok wayah poso malah iki wong sing padha poso iku ora kono rakene kan enak ning iki mangan dadel manis poso kok lha iki bagian saka perjuangan awake dhewe sing kon saya akeh ganjarane mergo kon sabar mau. Ora ya terakhir niki ya tentang kesabaran meneh. Utamane sabar niku. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wae amanu kang padha iman waladina. Isbiru padha sabar sira kabeh
wasabiru lan nyabar-nyabarno sira kabeh. Dadi saling nyabar-nyabarno, pokoke berusaha sak sabar-sabare. Warabitu lan waspada sira kabeh, wataqulan wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah. La'allakum supaya sira kabeh iku tuflihuna padha bejo kabeh. Setelah melewati ayat jihad, ayat ibadah, terus dipungkasi diperintah ngakon sabar. Nah, sabar niku dibagi ana telung perkara kula nate nerangno. Siji sabar alat taat, siji sabar netepi taat ning Gusti Allah. Sabar nindakake ibadah niku butuh kesabaran. Poso niku nek sabar emoh. Salat 5 waktu iku nek ora sabar emoh. Traweh iku nek ora sabar emoh. Terus puasa di tengah wong sing mlebu iku butuh kesabaran itu. Mlebu iki piye? Wong kae kok iki lan poso kan poso. Tidak bakal sak pengiwatan tengah buri kok ora poso kabeh. Ora iku sabar, sabar dalam ngadepi ibadah. Pokoke ibadah sing wajib iku ora kena ditinggal kejaba ana udur apa wae. Dure wong poso kaya apa? Dure wong poso siji loro lungan. Wis iku tok kene liyane. Udure ning marga au ana safari. Lara utawa lungan. Dia ora udur. Enggak no sakit ora udur sih. Nata untung ya ora udur. Nah, umpamane dos selempengan. Ora enek wong sing keneng kon dos. Kok bengi tetep nyat poso, esuk tetep nyat poso. Pokoke aku abot kaya apa ora buka. Dilarang nyerempeng dadakan awan-awan jar kuat tenan oleh muka sak ilange ndedeg sak ilange lemos ngono tok bar kuwi posone bar kuwi dimpeneh ora dadel muka ngantek ora piring engko lesu blak-blek nek ora dadi oleh muka kuwi nggo nulungi ben ora semakut mulai ora kok esuk aku dosa ana yo aku repot kok aku poso lane ae ora aku repot ngono iki kan model kaya mulak kaya wong sami dadi ukur sing asli ukur iki mek lara karo lelungan nek nyawa iso ben paite domin ayamin ukur tapi nek mek dos wis barang gawe dino wong iki tangguh kentuk pokoke kuat ora ngono mati perkara dos mergo gawe sing dilakoni iku ora gawe perkara dengek-dengek ra iso mangan bawane dos kerja barang jatuh rono-rono ana ngene wong ngertos oleh kaya pengen ngumpul oleh tapi ora oleh nganti ngalami poso dengan poso dosa. Iki berbicara tentang dosa. Nek dadi udure puasa iku mung lara ambek lunga. Nek ana wong lara sing kira-kira diharamno iso waras. Monggo sampeyan disawuri nek wis bar poso. Lah nek poso ana wong lara sing kemungkinan berharap waras itu kecil banget piye. Ora ada kemungkinan waras. Contohnya pamane ana akhir minggu poso umpama lesu langsung lemes. Nah, kuat redek ngene iku piye? Moga. Terus akhir minggu poso ora kuat terus piye? Ya di penyauri ora kuat bisa. Angger awake kondisine jek ngono terus.
Ya oleh raposo diganti dengan kafaroh tiap sehari sambut itu kira-kira ya 6 on lah. Bukan ini wong sing lorone ora ana kemungkinan panas. Umpamane loro sing kok gizi buruk tuh apa ora mangan kok lemes. Ora mangan langsung lemes itu oleh gak poso. Setiap hari ngetokno kafaroh sambut. Lek sholat itu kondisi apa wae tetep kudu sholat. Loro acek sehat, lunga ate ning omah kudu tetep sholat. Carane nek lunga kena dijamak, nek ora iso jamak ning dalan ora mandheg, carane salat hurmatul waktu, salat hormati waktu. Hormatul waktu itu ora kudu wudu, ora kudu suci, ora kudu madhep kiblat, sing penting sak isone karo dibatin. Wong lara ya ngono, misale baru operasi parah. Wong gak oleh kena banyu blas, ora oleh obat blas. Ngene iku carane ora salat tayamum, ora oleh tayamum ora iso kok. Carane salat hurmatul waktu, saben dhuwur ya niat salat hormati waktu dhuwur Allahu Akbar. Terus mau ngetok iki syarat niku. Misale pangeran nakdir akhire sedo ora duwitan. Nek syarat hormatul waktu. Cuman nek gawe waras ya iso dadi padha. Niku sabar nglakoni taat. Nek ora sabar ora sida nglakoni taat. Nomor 2 sabar nglakoni musibah. Musibah iki apa to? Nah, hadis diterangke kullu ma asa al mu'mina fahuwa musibatun. Saben-saben perkara sing dadekno abot utawa mengaluhi wong mukmin iku kena diarani musibah. Mbok cocok sri musibah cilikan. Nah, hadis ujine wengi Bu Aisyah niku lagi dodong, cara kene dodong lah. Lagi dodong pakaian lampune ubrik mati. Kanjeng Nabi terus maca tajin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho ya Rasulullah, ning ubrik mati jenengan nek maca tajin. Oh, tak kira nek ana mati tapi kanjeng Nabi terus dawuh kullu ma asa al-mu'mina fahuwa musibah. Santutik yo ora diarani musibah. Kok kelipan sithik ora diarani musibah. Lampu mati, listrik mati ora diarani musibah. Maca tarjih iku ya kesunatan. Lah ngadepi musibah iku kudu sabar. Iki sabar nganggo musibah. Musibah sing gedhe napa? Ya ana sing disebutno ning ayat iki wala nakum sabar juride. Rasa khawatir, rasa wedi, menjuai, kurang mangan, manaksin amwal, walang kursi wasamarot, kurang bondo, kurang sehat awake, kepaten buju, kobongan, kepaten keluarga itu musibah sing gede. Sabar sing nomor 2 yaitu sabar ngadepi musibah, ikhlas, kuat nglakoni bahwa kabeh sing dumadi iku pas sesuai bandrol utawa dosisi Gusti Allah. Sing nomor 3 sabar ing dalem ngadepi maksiat. Sabar maksiat iki sabar ninggalake maksiat. Nek awake dhewe ninggalno main nang kene gampang, ora kene gak patekne wong main. Ninggalno mabuk ya rada enteng, kok gak enek wong patekne wong mabuk. Ngempet ora ngombe ora batin rene nang kene ra enek. Nah, tapi kok sapa nek lingkungan sing kota nggone wong tukang hura-hura. Ngono iku ape ninggalne maksiat iku perkara sing abot, sing butuh kesabaran. Jadi ninggalno maksiat terus menerus iku ya butuh kesabaran, butuh kekuatan, mula butuh didasari sabar. Sabar sisi ninggalke taat, sabar menerima musibah, dan sabar yang dalam ninggalke maksiat.
wasobiru lan kon nyabar-nyabarno sadolone saking menguatkan saking nyabarno. Jadi aja nganti kalah sabar ambek musuh-musuh agama sing ngringkehno agama. Jadi sabiru ki nyabar-nyabarno ing dalem ngadepi wong kafir asine. Wala yakun wasyabu sabron minkum majali aja nganti musuhmu itu kuat, luwih perkasa kesabarane ing dalem ngece utawa musuh sira. Wara bitulan padha waspada sira kabeh, siap siaga utawa waspada. Cara basa Jawa nek cancut kali wanda ing dalem berjuang fisabilillah kon selalu siap, dijak apa wae siap, jak berjuang apa wae langsung geradak niku jenenge rabitu. Wa taqwa lan takwa Gusti Allah dikon takwa terakhir ayat akhir surat kon takwa. Takwa itu yang nindakake perintah lan ninggalake larangan. Apa tujuannya kon takwa? Apa Gusti Allah ben bati boten Gusti Allah butuh bati sapa makhluk. Gusti Allah kok dimbambungi wong sak donya ya ora karo pamuliyane ora rugi. Umpama dibekteni wong sak donya ya ora mudah, tapi kabeh kon takwa kon sabar iku buahe awake dhewe lakum supaya siramu kabeh iku tuflihuna padha bejo kabeh. Anggere gelem nurut pakem iki mau ya kowe bejo kabeh bakal mangke kabejan nang dunyane ya ayem nang akirate ya enak. Untuk dipikir ya terus kabeh sing Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma la ta'ala fi majlisina wa la ta'ala fakta wa la ta'ala farajta wa la ta'ala qadaita wa la ta'ala syafaita wa la ta'ala illa ta'ala wa la ta'ala satarta wa la hajadan illa qadaita illa qadaita ya Amin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.